Sedulurku Ditya Yurumpung Sirnae, sapa sing mateni dulurku? Aku kala Sabaya Nana. Ing kethek wujude ya baya kaya aku sapa aku kapias robo kowe mlebu buta rusak tambak ya pancen mengkono aja nganti padha iso nyabrang segara lan aku arep bebela bebela karo patine dulurku ya rumpung mati dening aku. Wah! Ah!
bojoku buta padha mati kabeh. Ayo, iki Dewi Sarpakenaka sing ora trima. Ketek-ketek. Ayo, maju, padha maju rene. Pusaka ku kasemengan. Ayo sapa meneh? Batu-batu banyen Pru Prabu Romolan Raden Asmono. Lebo kene kasemekanku kelakon mati dereng aku kowe. Sarpakenaka yuk ketek-ketek kabeh kok boke ana pusakamu dadi Anoman ya lebokno betobat ketek putih wae kok ya seneng dilebokke kene maju kene Anoman lebok kene kasemekan mati wae. Wonten salebeting asmekane Dewi Sarpakenaka. Gya mestuti dhawuhing Raden Wibisana wonten salebeting asmekan sigra ngethok karosan. Mijil saking anggane Dewi Sarpakenaka sarawi anjebol dhateng asmekane satemah geblak padha sekala Dewi Sarpakenaka pecah. Bareng kalang medaling para wanara saking anggane Dewi Sarpakenaka. Ning rat duku arepe dhewe wadya balane Prabu Rama wujude kethek 20.000 wis kelakon bisa nambah samudra ini para manawa wis padha nyabrang segara tekesi bakal nyakati mlebu ing tratah negara Ngalengka diraja monggo kabar sing tak tampa sagih para prajurit Ngalengka sing padha dadi banten. Wah, prayoga lelakon iki tak aturke ana ngersane Kanjeng Rama Prabu Rahwana. Thank you.
Sukar
Kita linuting kidung kadereng kamomong Zwono ingkang sinedya Basuki ingkang KSD merwakani carita Saratrisnartan Sesanti luhuring kagunan Angesti kuncarane bebrayan adiluhunging budaya kinaryo hanyembuh darajating bangsa kina tekeng disina wayang purwa sembada dadi tuladha hambangun jiwa utama mamardi ring tata krami pramila pantes lamun minastan kagungan suraos tontonan lan tuntunan yekti menika wonten parwa peranganing carita saking serat Ramayana anenggi jagating wayang purwa yoringgi purwa pramila sinebat wayang sasmita wajib sembahyang labejroning wayang sinung piwulang luhur ingkang dayani mawek pepadhan tumrap tiyang gesang ing alam padang ugi sinebat ringgit krana dukunaning Sunan Giri ingkang anggit awujud serat panggurit sinanggit sarana wir temah bangkit dadya carita wingit sinebat purwa wiwitan sasmita purwaning dumadi lelakon ing madyapada hanenggih ingkang pinangka purwakaning carita gumlaring negari ngalengka diraja sayekti negara kang gedhe uga jembar jajane kathah nalindra telukanipun ing ngene negara kang luhur tur inggih kasukur nanging samangke meh lebur wiwit ratu tekan ayakane arang-arang kang gelem jujur yekti batan melu pitutur aji mumpung golek misuwur kawulane den singkur pramila mripate bawur tumindak ing liwar ngawur golek seneng ingkang tanpa ukur mila kerep kejegur-jegur nanging tetep batan eling marang budi luhur dituduhake dalan bener nanging malah mungkur salah ora gelem seleh amarga ngendelake dupek penang ngatur wong liya dianggep batur kawulane dijurjur negara tangih makmur marga panguwasa nganggo cara bajigur ucape miyar nyul kena kanggo patokan pokil julik okalakil nalare blas ora mulur yen terus ngakali kelantur-lantur sapa sing wani mesti dijurjur gedhe nganti mancur-mancur mila datan memukal kekuwungi negara layu tur dasar negara kebegan keju bega kampak labet sang nata ingkang anggengani negari ngalengka ingkang dijuluk Prabu Rahwanaraja ya Prabu Dasamuka amung tansah anggunggung karsaning priyangga golek enak kepenak ing dewi hambek angkara murka budi candra sumungah angah kumedah kedah angkai jagat najan alindra ingkang kasinungan kadidayang kanuragan ingkang nanggung sekti mandra guna pilih tandhing kalintang jayaning prang parandene kasektene datang kangge ngayomi para kawulane amung kangge nguja hardaning kanepsun malah najan akeh para kawula kang nandhang pait piring penandhang parandene datang ginape dening Sang Prabu api-api datang uninga marang pandriting para kawula ora muka lamun akeh para kawula kang padha ngarep-arep besuk kapan patine Sang Lata wecap ing mangke pasrakan negari ngalengka sampun ketingal anggenggeng piswanira para tuanggana miwah para sentana ingkang ketingal lenggah mabukuh amarga lumukul kanjeng prati winenggih piswanipun Sang Putra Kinasih satra ing dikukum nenggih Raden Indrajit ya Raden Digananda kasambet piswanipun Sang Rekara Patih Prahasta kapernah bapa paman pinangka warangka dalem ingkang lenggah ing kepatihan
Purwo Dikoro. Najan sampun ketinggal anggeng-geng pasiwakan parantini dedep tidem tan ono kang nyabowo anranti sabdaning sang noto tanggaping sasmito mangkono sang noto arsa medar sabdo dajo mangkono pangluktaning griyo ingkang dering kawedharing ladi. Kadung kadern hamomong mangun manah rahayu ayu hono tanah kolong kumolong manah dukoro leng-leng rambyang ningkang sa songko wayah nyo kang lakyo lumaras marang korun buri yakti yono sirman doyo mantoyo sekarang apa wono om jaladri kang kapitaling Suryo Dining Mangkowo Andra Sumembur saking sariro risan seka
sering nalindro. Sukming nolo setyo asmoro dewo. Diwataning sukming nolo sariro kang madyo dibyo angujo harjo harajane ngabakono. Ngestung karo jagat manik ojo dewaku yo bandaku yo donyaku yo amal-amalku dewi ngir putra ningsun Indrajit Bikonondo durung keporo suwe ngudoro ngadep marang penjenengan ningsun yo wong atuaniro ingsun pasang pambagyo podo kantir harjo ngir sowan ana sane pun Rama Drajit Bikonondo kula non nggih ih awit pun dipengestunipun Kanjeng Rama Prabu kasembuh pengayomaning jawata lulus rajo wiswanipun ingkang putrapun Indrajit mboten manggih alang setunggal menapa kejawi saking menika ingkang putra pun Indrajit keparmo ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk wonten sanga pepadanipun Kanjeng Rama Prabu. Yo tak tompo ndadekake bombong penggalihipun Rama Raliwat. Pengestune wong atuwanira wae tumandu marang jeneng sira Drajit. Kula nom sanget anggen kula mundi dadosna jimat paripih Rama Prabu. Man Paman Brasko Mang Toto para nayaka ingkang sami ngaraksiba wonten ngabiyantaraning sun krana kalenggal menika kula badhe rembakan kalih putra Ndika nggih anak kula pun Indrajit. Man Brasko inggih nggir mboten langkung ngistokaken dawuh nggih anak Prabu Drajit wonten dawuh Rama Prabu Dupasan aduh tak awe terak so tak raketake persasat ke sedia ingsun rangkulo mergo iki pancen ana rembuk wigati ingkang kudu andharake marang jeneng sira lan saka wawasan ingsun ngalengka iki akeh kadang sentana lan nayakaning praja ingkang padha gagah pideksa malang pundake sentosa dodo baune trapang gumbalane sekepel sisit nanging ora ana ingkang pancetak nembat watang abutung ngejong gumbul ruwet kejaba ya mung sira putraning sun Drajit Bikonondo lolok non ingkang mekaten Rama Prabu ingkang putra lajeng cumadung dawuh menapa ing dados wigatos ing karsa dene kepareng miji dhateng piswanipun ingkang putrapun Indrajit suwawi lajeng kula aturi ambabaraken lan kula aturi paring sabdo pangandika ingkang putrapun Indrajit sampun sedya milingaken karna manglungaken jangga murid perwaca anggen kula nanti sabdo panjenengan dalem inggih Kanjeng Rama Prabu ya ning murid wijang satolo-tolo
goni rolompo pengganing sun tak keparengake nyangsek ingin dadi pisaniro drajit digonontok lonok nun ngestaken dawuh Rama Prabu lengleng rambyang ningkan driyo liriwang condro kata bengang sumu ing kias katu redan limut kapiatan ing rucit ramramit driya manawuk kekuwung ing sang iwang wiseso ngestungkur jagat manik rojo dewaku yo bandaku yo dunyaku yo amal-amalku dewi cik wonten dawuh Rama Prabu ingkang dadekake patenging penggal ingsun kejaba amung lakon-lakon ingkang katemben tak sandang wiwit ingsun jumeneng nata ana ing Alengka Draja nglintir ke Prabu ning Kanjeng Eyang Sumali Raja apa ingkang dadi penjangkaku kabeh mesti bakal lakon ratu ngendi wae lakon tak teluke aja meneh mung ratu Mercapada sedeng dewa ing kayangan wae wedi karo dosa muka nanging kalenggan iki tak upamake wong cangkriman ngono pambatange luput mergo kawiwitan saka tekaning Anoman ngobong negara Alengka banjur minggate pamanu Wibisana pamanu Kumbakarna ngutung lan gaweane malah mung micak-micak wae. Apa member satria kok gaweane mung turu? Malah durung suwi antara iki ingsun budidaya aja nganti cedhis Tara Rama bisa temeka tlatah Alengka nanging malah banjur yasa tambak Samudra Hindi. Satemah nalika samana bibekmu sarpa kenaka malang-malang jumeneng senopati diapit dening perjineman Yuyu Rumpung buta sing gedine sak gunung anakan Kalasraba buta baya sing padha isa nyilem ing banyu kabeh tumekaning pati ya merga saka pangamuking si kethek putih Anoman. Nanging akeh uga ingkang padha ngaturake marang panjenengan sun yen to agul-agul anung-anung tetungguling prajurit Alengka iki padha mati ora merga saka dayaning cedhis Rama sabalane nanging kabeh ya merga saka igu pertikele pamanmu Gunawan Wibisana. Merga Gunawan Wibisana kae ya wis ngerti pengapesane perjineman Alengka Diraja. Ora patut upama Wibisana iki katon ning ngarepanku ngono kaya sejetak remet-remeto. Kuwi jit. Kepareng matur wonten sanipun Kanjeng Rama Prabu mbok bilih lepat cumadung beduka ingkang kathah Rama Prabu. Yo. Ora dadi ngopo sirna ngrasa wigi kang ringa-ringa sartane Durgama Sanggarungi. Rama Prabu piye jit? Kula namung niteni dhateng lampan ingkang sampun lumampah. Nalika paman Wibisana tasih wonten ngarsa dalem Kanjeng Rama menika upami panjenengan Kanjeng Rama badhe gayuh putri pundi kemawon paman Wibisana boten nate trenggalani
sedeng upami Rama Prabu badhe nggayuh putri ing kayangan Paman Wibisana ugi boten nate ndrenggalani. Nanging dupi Kanjeng Rama Prabu Dusta Ibu Rekyan Warasinta bebasan aturipun Paman Wibisana kados dene bebet sewu lebo pategalan mrayogaken sampun ngantos Kanjeng Rama garwa dhateng Ibu Rekyan Warasinta. Kejawi Ibu Sinta menika boten kersa nglanggati dhateng paduka Kanjeng Rama, nanging Paman Wibisana ugi sampun caos pingut bilih Prabu Rama Wijaya menika panjan maning Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Lan Rama Prabu kula atur yenget nalika paduka mengsah kalian Prabu Harjuna Sasrabahu ing Maespati, paduka ngantos dipun gladhak mawirata nalika semanten awit saking igu partikelipun Kanjeng Hyang Resi Sumali. Paduka dipun paringi pangapura dening Prabu Harjuna Sasrabahu, nanging Kanjeng Hyang Sumali lajeng paring dhawuh pangandikan yen binjang malih paduka Rama Prabu sampun ngantos wani kalian titah panjamaning Bathara Wisnu. Muni meneh kowe iki. Muni meneh. Diakan lho, dimono nungkak angke elek. Kowe matur tak nengke wae, ora tak wangsuli. Malah ndrewili daki-daki kaya guru mulang murid kaya dialang mejang. Anggepmu apa? Anggepmu aku ki apamu? Sepadamu ngono piye? Omong ngalor ngidul. Bar diomong iki, pindah ngomong ki liyane. Apa par dimakelari? Apa par dituku? Anggepmu apa? Aku ki bapakmu. Aku ki bapakmu. Kowe bayi wingi sore wani mulang. Tiri-tiri derwili, ayo. Matur meneh. Matur meneh. Sawat asbak iki monggo. Inggih. Ora perlu kowe mikir bapak ibumu Rekyan Warasinta. Ora kena do ngarusiku ngrusui. Ya arep Warasinta kuwi sak barakanmu kepara utawa sak anakku ning aku wis kadung tresna. Kuwi wanita singidanku, wanita sejatine katresnanku, ngerti? Pun nggir sampun. Mang mendel mawon nggir, mangke ndak malah. Pan. Genak iki sampean arek ngewangi putu sampean yo. Karone sampean kudune melu menggalih. Mergo napa? Sing kula pikir niku ing ngatasé Prabu Rama niku mung sak derajate Ratu Kere. Nanging nyatane saged nambak Samudra Hindi. Mongko upama disumbang karo kawulane Rama niku kawulane ya mung bangsane kethek munyuk monyet. Lan sing kula gumun malih, Man. Sing kula gumun malih niku malah kalih nayaka kula piyambak. Kalih kawula kula piyambak, kalih pangembating praja kula piyambak. Napa kira-kira kula wingi milih wong niku salah nggih, Man? Nyatane mung dokon ngrusak tambak wae ya do ora pecus. Sing do duwe kewajiban jaga tepi ning samudra lan para juru silem ngalengka kaya Dejo Yuyurumpung, Wil Kataksini, Dejo Anggrisana kabeh do mlempeng. Buktine do ora iso mbalekke balane Prabu Rama Kepara, malah adhi kula wedok sing tak tresnani diajeng Sarpa Kenaka nggih malah kabupuh Rana Majalaga. Sing jare dipateni munyuk elek jenenge Anuman. Kabeh dengdeng kaya kendang mlempem. Ora sumbut karo belanjane sing do dipangan saben sasine. Ketok kabeh mung gelar-gelar gulung-gulung. Nek sekiraane ana rezeki wae padha andher gumelar, padha ngetok irunge. Ora ana sing do pamit ning bareng ana gawean mlenyok. Inggih. Nggih pripun? Klebu sampean ki ya. Klebu sampean ya. Mulih dileleng tok. Wong tuwa tuwas kaya ampas. Mulih gebas-gebes tok. Nyatane mung kon nata nyok ora pecus. Ngono wae dikelongi bayare gundelan. Gawean rong tandang wis njaluk tambah.
alasannya juga tuku bensin. Dan mulai melocot. Inggih, nyun pangapunten, Nggih. Nyun pangapunten, pripun? Pripun? Niku pun dari watak sampean. Ngakeni mboten? Inggih. Nyun pangapunten, Nggih. Wong nyatanipun prajuritipun Prabu Rama inggih mboten sagedipun sangga entheng boboting. Ah! Niku mung mergo saking goblok sampean. Goblok sampean gone nata para nayaka lan prajurit. Lah ning mungsuh munyuk-munyuk wae ora iso mrantasi gawe. Pun mangkumi sakniki. Inggih, nyuwun pangapunten, Nggih. Lajeng prayogini nglampah kados pundi cumadung dawuh. Inggih Rama Prabu. Ingkang putra ugi cumadung dawuh. Krono nyatanipun sak menika wadya bala wanara balanipun Prabu Rama sampun sami ngangsep badhe nyaketi ing negari Ngalengka Diraja menika. Kula lan wadya bala estunipun badhe trenggalani nanging ajrih menawi dinukan dening Kanjeng Rama. Monggo kirang bejo sisip sembiripun Ngalengka badhe kinepung makul binaya mangap dening wadya balanipun Prabu Rama menika Rama Prabu. Diakan ngolok di memono nongka angke elek kabeh jagake melenyok. Wah, ora urung terus mung padha trima pasrah marang panjenenganing Sudman. Ih, punten dawuh kalenggan iki kula ajeng kesah golek pepadhang. Badhe tindak wonten pundi nggih kula ajeng munggah wonten ing kayangan puspa kawedhar iki kayangan konyoiran. Badhe manggi Kakang Bathara Daneswara ya Kakang Donopati. Lajeng keparengipun badhe manggi ing Raka Bathara Daneswara. Man. Batin kula ora trima. Batin kula ora trima mung dikilani dening Cedhis Rama. Mula sawening wanci kula mahas ing asamun nyuwun dateng sesembahan kula Bathara Kala. Kula nyuwun pitedah pripun carane bisa nyingkirake gedhene bisa mateni kethek-kethek balaning Rama. Lajeng mangsit ingkang kula tampi pengapesan lan keringkiane kethek-kethek balaning Rama niku dumunung wonten ing kembang ingkang winastan kembang Diwaretna. Ingkang sakniki mapan wonten kayangan puspa kawedhar lan dirsa dening Kakang kula inggih Kakang Bathara Daneswara ya Kakang Donopati. Mila dina niki oleh ora oleh kembang Diwaretna ajeng kula suwun. Yen kula wis kelakon ngregem kembang Diwaretna badhe gampil anggen kula lumpes para bala kethek lan munggahing Prabu Rama. Lagi colawan sabdo Para kang samya sumewa. Kathah kang sarwa anarko wonten tirada medhal kang mantilan lisang ninja mantri hanit dipriso dupi wus uning ing kati kyoso wahan ngarsintro. Set biar kataliko wau kaeksi eco dinilo gine meraras gino ndoroso sedianing kayun sang noto Prabu Rahwana Raja doyo diarso minggah ing kayangan puspa kawedhar ya kayangan konyoiran ngayo sekar Diwaretna nanging basane anglenggahe kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten pinangka wardu wong akecok nginango durung abang ida dereng anjing wonten ing Pertala saru geger pasik Banjawi krana kedatengan Pragusa utawi wanara satemah ingkang sami mara sedha nggih para drupiksa sami gelarapan rausing manah sakala enget pangamu ing senggona anoman nalika dados duta ing Ngalengka Diraja waneh waneh solaing para wajo drupiksa sami
galero galerengan lokar lokor anggondo pacin ugi sami aluk kanca piyak kanca piyak no dayo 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 nanti gawe gegering pasewakan teko iki ana suwane wujuding wanara ya wujuding munyuk wah nganti gawang-gawang lakon ingkang kapungkur tak kira iki Senggono Anoman ning upama Senggono Anoman kok ulese ora putih ih prayogi dipun dangu kemawon Romo Prabu menunggu disik tak bangun nih menunggu disik nganti gawe kaget nayakan yang sun yang podo marak suwan ono ngabian talan yang sun nanging sak usilan sak durunge yang sun pasang pambagyo najan kwe wujud yang ketek ning soko pandukan yang sun siro mesti bisa toto jalmo mulo ingsun pasang pambagyo podo kanti raharjo marak ono ngarsaning Prabu Dasamuka wujuding prakoso
kula nok inggih amitasan kalimat abidi ing lodeni dumawang tawang tuwang inggih awit mundi pengestu dalem ingkang sinuwun kasembuh pengayomaning jawata lulus karjo pisanipun dasat kawula mboten manggih alang setunggal mlopo kedawi saking menika kepareng dasat kawula ngaturaken sumung kemeng pangabekti wikunjuk wonten sanget padhanipun Kanjeng Diwoji. Wah. Wujuding kethek wae. Katon genep sing dadi tata kramane. Beda karo para nayakaning Ngalengka Diraja. Wah. Karo bendarane wae padha wani nginyak-inyak. Ning bareng wujuding kethek lah kok malah genep sing dadi tata kramane. Syukur nek padha kanthi harjo lan jeneng sira ngaturake pabekti marang panjenengan tak tampa ndadekke bombong penggaling jun banjur nek pancen kowe wujuding kethek nek kono apa kepara nyata yen jeneng sira iku balane Prabu Bathara Rama kasinggihan mekaten ing dados sabdo paduka Kanjeng Diwoji. Lanjut, sapa sing dadi aran iki? Kepareng wong gladhi waluh gulang tepan. Wingking kula menika saking kasatriyan Bandayuda. Dene nami kula pun Jaya Anggada. Kowe satriya Bandayuda. Jaya Anggada kasinggihan mekaten. Esnu sumangka pengak bojro kita gitanmu gati banjur ana wigati apa? Menawi sampun kepareng ngatur mbok bilih lepat ingkang dados atur kula kepareng ngaturaken tebah siti sekul binuntel ron kalopo apuranto mbok bilih wonten lepat kawula anggen kula matur mangke Kanjeng Diwoji. Wah ya tak tampa lan sirnakno rasa wigih ringa-ringa waleh-waleh mlopo sinuwun. Sowan kula menika satosipun kautus dening sembahan kula sinuwun Prabu Bathara Rama. Ingkang sepisan supados ngaturaken salam taklim kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Diwoji ing Ngalengka Diraja. Piye? Kula supados ngaturaken salam taklimipun sesembahan kula sinuwun Prabu Bathara Rama kunjuk wonten ngarsa dalem Kanjeng Diwoji Ngalengka. Rasudi nampa salam taklim. Salam apa kok cah nom nganggo salam taklim barang. Iki sak banyune. Dene menggah menapa ing dados wigatos sing karsa kula kautus dumateng sesembahan kula namung badhe ngaturi priksa bilih kalenggan menika sinun Prabu Bathara Rama miwah wajo bala wanara sampun kelampah yoso tambak samudra Hindi malah sak menika sinun Prabu Rama Wijaya lan sedaya para wajabala sampun sami mesanggrah wonten ing pakuwon embaning ngarga Mahindra wonten sak celaking Swelagiri dungkat ingkang pungkasan kula kautus namung sepados nak yenake menggah Gusti kula Rekyan Wara Sinten nalika semanten paduka cidra badhe dipun suwun kalan sembahan kula sinuwun Prabu Rama Wijaya. Syukur bagi menawi badhe dipun paringaken lajeng menawi badhe dipun paringaken badhe ngersaken bebono utawi rubo utawi pepanggil menapa Kanjeng sinuwun kula aturi paring pangandikan menika ingkang dados wigatosipun mila mawanto-wantu menapa ing dados panyuwun kula mugi paduka lajeng kula aturi paring pangandika ingkang gumathok sinuwun. Ya Jaya Anggada wonten dhawuh sinuwun wigatining suwanmu ana negara Ngalengka sejatine ingsun wis bisa nanging perkorong aturmu luweh rembuk nyuwun bali Rekyan Wara Sinta ingsun durung bisa
paring katerangan ingkang kumadhok. Mengko dirembuk buri, dirembuk buri. Lah saiki rembuk dhisik kebutuhanmu karo kebutuhanku. Arah nin sira matur yen Joyanggada iku satriya ing Bandayuda. Yen ngono apa bener? Apa bener yen kowe kuwi putrane Kakang Resi Subali? Joyanggada inggih kacarya semekaten. Nanging ngertos kula, kula menika putranipun Rama Narpati Sugriwa. Kondangi jagat kowe anake Narpati Sugriwa. Inggih kasinggihan mekaten. Lah, kowe tak kandhani yo. Kowe tak kandhani. Sugriwa ki mingkari ngaku. Mingkari nemu mula luwih becik kowe kudu ngerti wadil lakon iki. Merga sejatine sadurunge Kakang Mbok Dewi Tara iku diwengku karo si Sugriwa, jandane wis meteng dhisik. Yo ngandhut kowe kuwi lan dadi garwane Kakang Resi Subali nalika jemenunata ana ing Guwa Kiskendha dijuluk Prabu Subalinata. Nanging Sugriwa celandaan rebut Kang Mukten negara ing Guwa Kiskendha. Pancene Kakang Subali ora kalah. Wong ngatane Sugriwa ora wani tangkep jojo kantaran bau genti milang tatu. Dene gone kalah nganti tumekaning pati ya merga Rama Wijaya clandhaan melu cawe-cawe. Nista kaya dudu watake satriya merga wani nlabung nglepaske pusaka saka kadohan. Satemah Kakang Subali kantoko tanpa bisa nglawan. Lah nalika samono aku arep ngewangi Kakang Subali nanging dibengkak. Mengkene sing dadi pengendikane. Aja ya yai dosa muka. Lakon iki wis kebaca tak sandang lan malah aku ling karo kowe. Besok yen ana wujudi kethek klawu, ulese digel buntute tekoh impur lakune ngaku satriya Bandayuda jenenge Joyanggada kuwi anakku. Rengkuwun ya yai, kuwi sing dadi pengetikane Kakang Subali. Kakang Subali banjur sedo. Kakang Subali banjur sedo. Malah banjur Dewi Tara diwengku Sugriwa ning wis meteng dhisik karo Kakang Subali. Dadi Sugriwa kae ya mung leturan, ngono. Basane angge-angge orang-orang ora melu gawe nanging melu ngomong ngono kae. Lan ngerti apa Joyanggada? Yen aku iki sejatine siswane Kakang Subali. Mula bareng kowe ngaku satra Bandayuda jenengmu Joyanggada, kethek ulese klawu buntute digel lakumu tekoh impur cetha. Cetha yen kowe kuwi putrane Kakang Resi Subali dadi. Yen kowe deku-deku nglesot suwita karo Rama Wijaya, kowe kelaru. Kowe luput gedhe. Rama Wijaya kuwi satru bubuyutan. Mergo ya kuwi sing wis nyirnake bapak mundhak mulo. Aja mbok bacut-bacutke nggon mung lesot suwita marang Rama Wijaya. Ora wurung kowe malah clomprongke ana ing jurang kanistan. Lan jumbuh lawan melingi bapakmu kowe saiki tak rengkuh, tak aku dadi putrane ingsun. Piye? Tak aku dadi putrane Prabu Dasamuka, tak mukteke ana ing negara Ngalengka Draja Jaya Anggada. Palugon lagoning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng among. Waduh Kanjeng Diwaji, matur sembah undini kepareng-pareng pengendikan ingkang prawaca kados mekaten. Yen ngaten saged kula gambaraken, kula gesang wonten mercapada menika jebul ngambah wonten ing papan ingkang peteng dedhet lelimengan. Pangandika padika sinuwun malah dados kawidhamar pepeteng ing manah kula ingkang nembi mangertos menawi Rama Subali menika ingkang ngirnake Prabu Rama Wijaya. Ayo. Ayo bener kuwi. Lah, tujune wis sowan ana ngarsane ingsun ana negara Ngalengka Draja. Nek ora
liyane upamane kura kowe ora suwan ngersani Prabu Dasamuka selawase kaya mung dadi kasate Rama Wijaya. Mula banjur piye? Saiki banjur piye? Rehnin saiki wis ngerti lakonmu kang sejatine lan aku ya wis netepi janjiku marang bapakmu ya Kakang Resi Subali. Piye? Gelem ya? Gelem tak rengkuh tak aku dadi putrane Prabu Dasamuka iki. Sareng kula mangertos lampan ingkang saknyatanipun. Kula purun dipunaken putra paduka Kanjeng Diwaji. Piye? Kula purun dipunaken putra paduka Kanjeng Diwaji Sindun Prabu Dasamuka ngalengka dilut. Ah, ladalah anakku Lalang Jaya Anggada. Sing tak karepake ya kaya ngono kuwi Jaya Anggada. Tekse kowe bisa ngrumangsani yen to titah kuwi tumitah ning Majapada kuwi kudu tansah eling marang ingkang nitahake. Sing nitahake ya kuwi Gusti ingkang Maha Agung lumantar wiji ya kuwi Sudarma. Mongko Sudarma sira ya kuwi Kakang Resi Subali. Mongko nalika samono kowe wis ditepke marang panjenenganing sun tekse kalenggahan iki kowe takku pinangka dadi putrane Dasamuka kuwi wis jumbuh lan wis trep lahir batin kowe gelem tak aku pinangka dadi putrane Dasamuka iki lahir batos anggen kula badhe suwita dhateng paduka jeneng Sindu. Bagus yen ngono kena tak sebutake yen kalenggan iki Jaya Anggada mirang kampuh jingga bundan datan poratu wis ora melu suwita marang Prabu Rama Wijaya ning saiki suwita marang Prabu Rahwana Raja jaba saka kuwi pinangka dadi putrane Prabu Dasamuka kasinggihan mekaten sinuwun. Wah bagus malah orang ning kuwi merga nggonku marang Kakang Resi Subali kowe tak anggap pinangka dadi putra pembayun negara.